ento-ento ki men Mimin ketok apik ning kamera. Musikalitasnya luar biasa. Dalange hebat. Mimin kene sabar. Lho, kalau kakak Iki monggo ngedem swasana apa pancen lahir saka batin panjenengan? Sayangku, sabar kene. Gelem apa ora rasa klewo-klewo. Nyun sewu, saya tidak mau tertipu untuk ya kesekian kali. Iki monggo ngedam suasana men aku meneng apa pancen tulus sekong mana panjenengan? Sabar. Kula sing nyuwunke ngapura kanca-kanca. Nyerak. Mangoten nek ngono kuwi nyendadake kesalahan. Sabar. Arep apa, Lek? Pun pinten-pinten wulan iki kula matur kali panjenengan ya, Mas. Mas, Ae iki tak tutupi jane. Kanca-kanca warga laras ngerti yo. Nek sejatine min lemu-lemu ku ora mung lemu awake tok. Ning rahimku iki tuwuh putrane Pak Seno. Ngger. Oh lah, malah aku ora ngerti kok kaya ngapa coba? Coba ndelok. Wah, iya. Ngatos-atos kemawon lho Kang Mas. Mbok menawa bengi iki Gusti Allah nduduhke dalan. Neng kampus Setipram iki nduduhke dalan Pak Seno bakal ngakoni apa kang wis ditindakke marang aku. Sabar yo Ngger. kowe ketoke kudu raup sik kok, Lek. Nek ndelok le jejak-jejake ketoke lanang kok pri lanang. Pirang-pirang dina aku ya wegah ados wegah dandan iki ketoke lanang. Iki ora apa-apa ya. cacing ya. Le jejake kudu bayi le nang jero weteng. Apa? Le nang ngisore. Lho. Sabar ya mbok menawa kowe sok bakal nurunke jarang kondang ana Ngayo Jakarta ya Ngger. Upama bapakmu saiki gurung gelem ngakoni mbok menawa ing besok Gusti Allah bakal nduduhke dalan dadi kamulyanmu. Nek aku ra iso nunggoni, bocah iki jenengno Sukino. Kok Sukino to Kang Mas? Sukimen dan Seno. Iya. Kena kopri. Secara tidak langsung wis ngakoni. Ya wong kari nunggu wektu kang tepat ngono lho, Pri. Gilani kowe iki. Sukimen Seno Mimin. Sukino. Sesuk nek metune kuwi wong jenengno Sukino. Nek nganti metu ceret tak keprukke ndasmu. Lah nek le tumindak wae karo menungso kok metune ceret lho. Lah ya ceret wis nyicil tongore kae sik kok kowe. Zaman semono aku rung kenal Setipram, rung sarung Setipram, ra aku karo Pak Seno ki nang hotel anu Merah Putih. Ngendi? Pom bensin. Hotel Merah Putih. Ya Allah, ora kabeh. Ayo dibacutke, Mbak. Dedek sakit lho. Len drunggup mau lara. Mengke tambah 2000 nggo tentir. Nek kok tentir ki obat merah. Tentir ki zaman bingek. Sukimen nek nesu medani aku. Gablang, ya ampun cantik. Tapi masih kelihatan elegan kan? Elegan. Oke, enggak masalah. Ya. Blake ndase belong ora. Nyun ngapunten lho Pak Hendra saha Sivitas Ademikaan Setipram sedaya menika saking manah kula ingkang mboten sronto ngoten lho medharaken Bapak jenenge ditahan suwe kok priye jeneng sampet suwe kok kesuwan sing karo kowe karo dadi le dadi karo kowe Lah kok sapa-sapa kok dijak iki lho. lah karo Gumbon aku. sing karo kene ora dadine karo kono berarti kan cokcer kono kuwi bocah kira bakal ngapusi sok metune prejengane kaya sapa ngono Kowe kuwi jane milih ki sing bener, sing genah langsung dadi ki ana. Sapa? Mas Solikin. Wis genah. kono deposit sik kok Iso metu bayine rak cangkem trok. Tak. Inilah penyanyi dengan julukan elegan, glamor, eksklusif. Mimin Onggoi, luxury. Luxury artinya apa toh, Pri?